Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Benar udan ya. Aduh, Walah peteng dikit. ayo. Ngomong iyo malah ora hujan ya, mendung kok ya. Ngomong ya. Ayah mambengnya udan deres. Ayah ora krungu karo aku. Apa sih? Heeh. Koncoku sing ngomong mambengnya udan deres banget kok. Oh. Iki turu ayah ora krungu. Makanya kok aku kagemen. Mbakno kok turu enak ya, Om. Iya. Dari Sering-sering iki jam 11 sepot jam piro? Ya pokoknya iso sering-sering enak, Mas. Sehat, Iya sayang. umure iso dawa. Iki arep udan ya iki udan banget iki peteng dikit ngono. Iya. Yo kene lho ketok. Yo mendung-mendung iki. Walah, keneng koyo mari kok kene kok nyusan turu santangi. Mas. Yo. Ki mama di jero. Mama lagi ning jopo ning krosi ngono pitangi turu. Oh. Iya, Mak. Heeh. Kitangi aku turu jam piro mau jam bangkel aja kayak aku terus turu. Ya kok peteng dedet apa udah ngomong mapan turu kan turun mendung sithik-sithik tok. Pengen meneh, Mas. Hah? Pengen meneh. Nah, aja kita. Yo ora apa-apa to. Ora apa-apa to yo. Nek pagi kan mesti melutangi. Lah iya. Angger usum. Aku mudan iki lho, Pak. Ora kuat bayangke omah. Nah, itu mudan ora kuat bayangke. Ora kan bayangke ya. pengen pengen meneh. Ora apa-apa ya. Iya, Mas. Iya, Mas. Ya. Eh, sehat-sehat, Mas. Ya, Mas. Amin.